Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Berjumpa lagi nggih pemirsa di kontene Mbah Yi. Ki segone yo ijek pemirsa yo. Iki nek kerupuk. Liyane iki entek pemirsa, kaya sayur asem-asem ambek sayur rawon kuwi karek duduh-duduh tok. Lah ijek kuwi mie ya pemirsa. Mas Indah aku wis gak iso mikir, Mbok. Aku tolong pikirno. Oke lah kalau begitu. Aku tak yo ikut membantu memikirkan ya. Iya yo. Aku kok tidur ya, maaf ya pemirsa, aku tidur. Nduk entah seumpama kuwi tak kekno ibune Sanum ngono piye, Nduk. Ambek kerupuk iki lho, Nduk. Tak kei siji kerupuke ya. Terus ambek tak gawanane mie mbek sego. Ya mbok gak apa-apa. Ndang kekno. Gimana cek pemirsa. Pemirsa. Nah iki tarik duduh-duduh saja. Ya tinggal duduh, tinggal kenangan. Tinggal kenangan pemirsa. Ini iki pemirsa. Oh, aduh panas. Aduh panas pemirsa. Walah pemirsa. Tanggule ada wong sego. Biasanya ki Mbak Indah yang duwe tumnel apa tumbler apa lho. Kita nggone sego. Tutupe ya minggat ning dilah pemirsa. Neng pemirsa. Lho tutupe. Wis ben ngubung-hubungan ngene ae. Mie ini tak ada ya apa ya. Iki sego pemirsa. Mie tak kok kene ya pemirsa. Mie ae pemirsa. Mie tak ada iki. Engko segone tak adane apa neh ngono. Memang aku kan ceritanya aku nggak konten Bu lagi sama buka iya nama Sanum, tapi saya mengadakan acara Mas Dimas apa ngono pokok yo iling ngono lho kan yo rumahnya ning sekitaran merah sini ya to pemirsa. Pemirsa nek sana kelintang turu sana lagi. Cek pemirsa. Mine winu. Mana gawe? Ini tak beli kerupuk ya pemirsa yo. Wes. Aduh. Sek pemirsa aja aku terus kudu piye tanganku pegel pemirsa. Iki wis izin Mas Dimas dikongkon Mbak Indah. Monggo Bu, untuk siapa? Masalah iki golek adane kudune. Tumtel ngono kuwi. Aja iki. Nang nggon nek tak kekno ya pemirsa. Aduh ya apa ya ndak ning plastik resek ngono piye ya? Ya neng. Iki sego pemirsa. Kingkung mbah dadi pirang menit. Lupa tak tek nang ngene lho pemirsa.
Ada nih. Cuma kayak mak Ngatini, terus Sri Wikutil, Sri Bombok, Sri Kate, Sri Wasriwet, wis dikongkon nggawa ni kabeh. Ya maksudnya wis dikongkon nggawa sego, nggawa sayur, Mbak Tata Janeta Nugraha Natagata 5 mang ya wis kok sayur ki yo jek. Aku njukuk rong entong ya pemirsa, maksudnya tak nggo sahur niku. Bismillah. Ceblok pemirsa. Wes tak wene Mama Sanum. Ya Allah, muga-muga Mama Sanum paringi sehat, rezekine lancar, pemirsa. Nganu Bu Yuni nggak butuh tukang. Ini Bapak Sanum nggak kerja. Belum Mama Sanum. Belum ada kerjaan aku. Ceblok nih pemirsa. Wes tak gawekne apa nih ya pemirsa. Wes ngene ae ya. Iki mie terus tak golek kresek. Aku tak golek kresek ya pemirsa. Golek kresek sing gede. Wadahe kuwi. Engko tak lanjut mbah buka mbah apa engko esuk ya pemirsa. Pokoke iki tak lanjut sesuk. Dek aku terjukuk motor, Dek motor iki ning ngarep gone Mak Dames kono, Dek aku gak wani, Dek. Ya Allah, Dek ning ngisor wedondong, Dek. Kuwi iki koyo nek pocong modele aku gak wani. Ya bener memang poso-posoe kabeh jarene wis padha di penjara. Jarene lho. Dok, kreseke sing cilik-cilik ning ndi lho, Dok, dah? Nek ngarep wis resiki Dik Dewi wis gak enek opo-opo Dik Dewi. Maksudnya plastik ya wis gak enek wis resik kabeh. Dek kreseke terus ning ndi? Ora neng kresek kok, Dik. Iki kertas minyak iki lho. Neng ndi lah pemirsa, kreseke mang lah pemirsa. Aku mah yo ora neng ndi nek kresek. Neng negara ndi monggo neng kresek. Sik pemirsa. Golek kresek sing gede tak nggo ada. Iki yo ora cukup. Jadi sama nek roh kresek. Iki jeruk pemirsa. Cilik-cilik. Ya. Ya pemirsa aku tak ngadah nombo apa ya pemirsa yo. Tak kok kene. Ya wis engko dilanjut. Nah, pemirsa ini rumahnya Ibu Sanum ya pemirsa. Tadi tak telepon nggak bisa, tapi wis mati listriknya. Supaya Mbak Mina. Assalamualaikum Bu Sanum. Assalamualaikum Bu. Bu Sanum. Assalamualaikum Bu Sanum. Iya, sabar. Tadi saya ibunya Mbak Indah. Nggak apa-apa, sendirian. Oh,
Bu, ini saya bawakan makanan sedikit ya. Enggak apa-apa ya malam-malam. Enggak. Saya malah nggak repot. Enggak, monggo. Iya. Salim dulu. Iya, ya Allah. Bu, Ibu kok sendirian? Sendirian. Ini tadi saya mau pulang terus sama Mbak Indah gini. Bu, jenengan mau ke tempatnya Bu Sanum. Oh iya iya, enggak apa-apa. Ya Allah, Bu. Pada begadang di musola. Oh iya, di musola semua. Ini rumahnya Ibu Sanum, temennya Mak Damis pemirsa. Jangan nangis, Dok. Enggak apa-apa ya, Bu, saya ngambil video ya. Kenapa, Bu? Ya udah, malah aku ganggu. Enggak apa-apa. Ini lagi Iya, Bubuk ya. mendusin minta Mimi. Minta Mimi. Kinara tadi juga bangun. Oh, Ibu nginep di sini? Enggak, ini mau pulang nunggu Reva. Reva kan Udah malam habis juga. bukber. Jauh rumahnya. Habis bukber ya Bu Sanum ya. Terus langsung ke Blora ada iklan. Terus nanti mungkin sampai sini ya jam 10-an. Saya terus langsung balik gitu. Itu rumah Ibu jauh dari rumah Bu Enda apa rumah? Iya, dari Bu 15 menit kalau naik motor. Kapan-kapan insya Allah main. Ya, insya Allah. Maaf ya. Enggak apa-apa, saya ya Allah Bu, saya minta maaf malah ngerepotin. Enggak Bu Sanum. Ya Allah. Dadah. Bayi. agak sakit. Kakinya sakit. Sembuh hukum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Sehat neh kaki ya tinggal mlaku. Nggih. Genah wong Ceno ya wis tuwek. Berjumpa lagi di kontennya Mbah Yi ya pemirsa. masyaallah. Nuntun terus. Ini Mbah Yi tiap hari selalu ditelepon Mbahku. Wis pokoknya donga-dinonga nggih pemirsa. Dino yang terbaik kok karena yo padha tuweke padha wis Aku pengen deket anak-anaknya. Wis kita doakan semoga padha sehate ibu yo ning kene yo muga-muga sehat, Mbah Kong paringi sehat, ngono padha sehate kan bisa berjumpa setiap lagi. hari komunikasi. Nggih. Pemirsa enggak pernah ada. Saya tak cerita ya pemirsa, kemarin itu tempenya kok ya ujuk-ujuk bosok pemirsa, nggih. Jadi saya nggih, saya tumbas lagi. Konon ceritanya kalau terjadi bosok ngene iki mungkin sing gawe tempe kuwi atine lagi galau. Itu bisa pemirsa. Mbak Yun. Kula ajeng bancaan kok. Mbak Yun apa bancaan lah tapi aya iki digawe eneng kok dius sing tempe mendol wong rung teko. Ini bisa dimasak. Wis syukur sore-sore iso mulai dek iso wis ning omah. Kan Senin malam Selasa. Nggih. Mbak Yun sing Kula Kong sing badhe. Mbak Kong, halo, sehat Kong. Ampun nangis oh sayang, pun aja nggak boleh nangis nggih. Benjing Intan insyaallah mriko nggih. Niki kan kelompok pertama sing badhe mriko niku grupe Mbah Yi. Sinten Bu grupe jenengan Bu? Mbah Yi, Repa, San sapa ki Dio mbek Salwa. nggih, mengke grup kedua kula kalih Intan Kong, nggak boleh nangis nggih. Mbah Kong pengen apa? Ngono bodor Tak betake napa? Ngono bodor. Tidak boleh menangis, nanti bodoh kita ke sana semua. Kula tak pados sopir nggih, Kong. Soale Repa dereng wonten nek jarak jauh. Dio nek jarak jauh nggih dereng boleh kalih ayahe. Nggih. Dados kula tak ngentosi longgare Mbak Yes. Ngoten. Ngono ya. Pun ditenggo nggih, Kong. Tidak boleh nangis lho, Kong. Nggih. Sehat tapi dereng wedaan. Biasanya pun wedaan. Bu nangis, Bu. Jangan nangis, Kak. Aku nangis. Mbah kok ganteng kok nggak boleh nangis. Nggih. Ampun diwedaki, ampun wedaan. Wis entek lah ndek isuk jam 3. Jam 3 ampun diwedaki. Nggih. Bancaan Kong, Intan Kong. Napa Mbah Yi? Sing delek sinten? Bujah sing paling ayu. Ayu Senara Wedi. Jadi mitosnya seperti itu pemirsa. Nek niki saged kok mungkin dimasak lagi, direnovasi lagi, dibikin botok atau dibikin apa itu jangan lumbu bisa. Disimpan di kulkas. Oke. Ini masak-masak lagi ya, mak jam motongi ayam kok gak tak gawe. Nah, Ogak DI, pengusahai, ogak ide dagingnya.
lapis lek Sum, daging lapis. Anu kok, Mbak. Wong Medan apa wong ndi kok apa Coba Mbak, Dek. Umumnya sing arang-arang pemirsa. Arang-arang kok pemirsa. Ben kalau Mbak Yun kok. Mbak Yun ning kene Mbak Yun. Ya. Sek, tadi. Oke, siap. Bada, jangan lupa bonus. Enggak, Mas Pras. Bonus jare bocor jaluk bonus. Jaluk Angger apa bonus iki tak tukari tahu kowe. Bokong panus sih, maksudnya. maksudnya. Bokong panus. Iki uange. Bonus tak iso. Oh, dikit bonusi kok, Mbak. Saya dikai Mbak Yun tok. Nek gak tuku mosok bonusi lho, Mas. Iki samai. Tumbas 25.000. Oh, 25. Loh. Ibu mang lak telepon lah yo. Aku mending ngene, Mas Pras, aku tumbas tempe 25.000. Loh, iso didelok ning CCTV. Ning CCTV enek aku nek muni berak-berak. Bantre koyo barongan. Oh alah, halo Mas Pras, aku beli tempe 25.000 sampai katot aku geneman. Wah. Ngene iki pemirsa tiap hari. Pemirsa. Salah nganu. Rongan. Jenam. J6 pemirsa. J6 pemirsa. Iya. Ini 25. Rp25.000. Aku sing ning kene krungu jare. Nggih, makasih nggih. Nggih, suwun Mas Pras. Guyon aja lara ati lho, Mas. Ngono nek wis diancam iki Su. Ora ati ora uang Mas. Aduh. Biasa. Guyon kae siji. Ini sini pemirsa. Heeh. Mau diolah pemirsa. Mau diolah Aku pemirsa. sini kene tuwek krungu kok 25. Kok 15. Nah, piye kuwi lah. Nenek sing gowang aku. Lho ya, jenengan aja ngendikan gowang belum tumbuh gigiku ngoten lho, Mbak. Sampai duwe anu berarti por. Ya sampun. Alhamdulillah. 6 bulan. 6 bulan. Menawa anakku ndak ketularan. Iya, Lek Sum, amin. Anakku kok dhisik sampean, Guys. Dhisik Mas Pras ket Anakku. Mas Andri, sampean ke ulan apa Mas nikahe Mas Pras? Aku lali. Agustus Lek Sum. Anakku Juli. Juli. Oh, kacek 2 wulan. Enak aturane. Anak Lek Sum. Terus anak sing udo, bocah cilik itu. Ya oleh. Oh, nyetek Pak Andri nyelok letang anu enggak kae. Pelanggaran Lek. Yo gak oleh karo Mas Dimas. Enggak boleh. Pokoke sing kotor-kotoran, darah. Wonten iku mboten usah. Mboten usah. Biyen kan opat. Pas bakong sik nyoteng ayo. Pak Andri iki mulai ditututi karo disotengi ngrok letang. Enggak. Terus dianu. Ikan dari Mas Dimas. Dari Mas Dimas. Terus usah dibuang iki, usah sing ngono. Pokoke darah Terus bocah nangis bianter. Wong tahu kok Mas Dimas ki nganu apa mak rokok mak. Rokok ku ya kena pelanggaran. Kan larangan. Boleh. rokok kan rokok asine. Oh gak pi ngeprank lho piye nek sing rokok. Mas Dimas gak tahu rokok. Aku juga rokok. Kalau tuku jajan. Alah kena go tuku mangan ngono timbang. Majan resik sekali apa begini saja. Kayak ngono ya gak apa-apa, gak apa-apa. Ki mah resik kabeh iki. Resik mak. Mbak Yun salone gak resik gak apa-apa. Ono. Jadi gak resik. Ya orang-orang banyak benten saiki. Iya lah tak ane. Iya lah tak antekne. Nek kecepet iki opo Mbak Yun? Oh ora kecepet mak. Kuwi kan nggone tandon air, kuwi kan jek enek isine nggone hanan. Kuwi kucinge gudak tikus, nyemplung bleng ning pojokan. Otomatis nek cah cilik-cilik njupuk kucing gak iso, Mak. Kudu minta bantuan orang tua. Engko nek Pak Silo istirahat nyun tulung yo, Mak yo. Sakno Mak kucinge, anu gak kecepet lek sum nyemplung ning gone. Gak iso ndi lah gak mangan. Apa lak sakno, Mbak. Kudune di sadu budal iki lak. dinapa nek arane lho, lah kok malah ning geger. Gak ketok. Gak ketok geger. Kan lo disoteng ning kono, Mbak Ita. Kan langsung Malah delok banyak. pengen benda banyak.
Ambil Jukok dingklek ada, jukok dingklek. Dingklek om sing nang kamar mandi nggo ora apa-apa. Iki lho. Ya wis Ya wis ora apa-apa. Ngene anu nan kucingem kei mangan, dadi sementara ben yo mangan. Kan dari kei mangan kucingem. Anu Mbak genjongno tandon 2.300 liter. Bukan nek banyune temen kae ndang kongkon genjong aku. Ijek enek banyune ya. Ijek enek banyune lek semua mesine sing rusak kena tinggung anu. Entek pangan tikus. Kulite dibuat ning kene. Engko dibuat ning kono, buat ning kono. Cah cilik-cilik. Ya, kita cilik-cilik ya. Mbak Yun. Aku somben nek dolan ning omam, mbok kei dhuwit apa ora? Yo iya. Sing cilik-cilik sing dolan ya tak kei. Aku ngono. Sing liyane sing gede yo beda, Mbak. Yo sing gede mau dikei yo lek sing yo. Sing gede bareng oleh kan kopane yo tak jam. Anakku sing akeh lho, lak dhewe lho. Nek jane akeh. Aku sak omah 3, 4, 5, Mbak. Ya, nek sak mantuku tak jai kabeh. Cek kabeh ya wis. Yo piye? Sing cilik-cilik wis rasan-rasan ngono. Kabeh mau. Nah, piye jelas? Wong 5. Lah lucu cah cilik-cilik. Terus sing liyane do ngrungokno. Mbak Yun apa ngekeki apa? Sing liyane, Mbak. Aja kandhani, meneng ae. Cah cilik-cilik. Petipek dhewe. Lah ya petipek dhewe nek dikai kon meneng ae. Meneng ae. Wis meneng ae ora usah kandhani jare. Cerita cilik darang kok gethok tular ya. Ayo dolan. Tuh, enak-enak dolan Timon. Jane Pak Yana kan kula, Mbak rusakno kucinge. Nek Pak Yana ndak iso menek tandone, Mak Jan. Iso pale rusakno. Hah? Pikir kok menek ora iso. Lah tandone ning isor lho gak dhuwuri lek, Su. Ning isor. Yo ora dhuwuri. Ning isor no iso. Rusakno Mbak iki suarane, Mbak. Ya Allah. Lesu kae paling. Lesu. Tapi di apa Mbak? Iku rae ndek mang, aku ndek iki yo urung krungu lek Zoom. Kuwi paling nganuni tikus, budak tikus, ndekne mlebu. Cilik kok dhewe. Aku gak ngerti lek Zoom. Ning pojokan aku gumroh kucinge gedene sak pira. Mas pokoknya Pak Silo iki harus ini minta tolong Pak Silo, tak cegat engko pulang Pak Silo untuk pertolongan kepada kucing yang oga-oga anu, aku temen ora kecepet lek Sum. Mlebu ning pojokan gitu lho. Tapi kan dhewe sampe rasa metu. Iya. Karo kecepet. Ora kecepet sampe gepeng awake gak. Kete iki dhewe ora iso metu. Ora iso ba. Nek perangkap dhewe iso. Tak atasane cah cilik-cilik. Kon kei pangan sik ya. Tak ben dikei mangan sik dibenakno lek Silo. Lah lawan juga Pak Silo. Paling mbek sakno. Cah cilik-cilik wis seneng. Alhamdulillah akhirnya kucingnya sing apa pemirsa gudak tikus ning gone pojokan wis bisa diselamatkan. Alhamdulillah nggih. Demikian nggih pemirsa konten kali ini apa jenenge tak sambung dari semalam tempatnya Bu Sanum, terus iki apa rajang-rajang nggo acara bancakan. Nggih pun pemirsa, kami pamit dulu nggih. Nanti dilanjutkan lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.